monggo. Pripun iki kan napa? Wih, ken napa niki wau? Anjenengan derek mawon. Ayo delosor-delosor wae. Dumugi mandhe mriki kok tesih dereng dong kalih tugase ken mantuk mawon. Ha biasane sok ngonten iku sok nggo gala-gala. Ora. Nggih. Monggo klaturi nembang. Oh nggih. Najengaken bawanipun Mas Giyanto niku wau Nggih. nyuwune caping gunung. Anggere Mbak Tatin terus suk-sukan galo kono. Mergo sing siji gecepet wit. Monggo. Dek jaman berjuang jerek kelingan anak yo ya nano jarine wis menang keturutan sing
Iki matur wonten sembah. opahe niki. Wonten. Mboten Oh. kenging meri niki. Wis. Matur nuwun. Nggih, Nggih, sami-sami, Pak Pak. sami. Iya. Mangke jenengan nek pun medhun. Nun, Jenengan mangke nek pun medhun mboten. kula mboten sah medun. Oh, kita dhuwur terus. Pun kendak mandadak ngunggahke. Oh. Matur nuwun yusane. Nggih. Kula sampun sah. Nggih, Pak Maji nggih. Matur nuwun. Nggih. Matur sembah Kula nuwun. nyuwun pamit, monggo pun lajengaken kagem caos panglipur dhateng panjenengan panjenengan. Matur suwun. Nggih, Matur monggo nuwun. Pak, Mas. Matur Bapak sembah Siono, nuwun. kula pamit, Ya. matur nuwun. Nggih. Monggo pun Nggih. lajengaken. Sampun peparing dhateng presiden lan kanca-kanca wiyaga sedayanipun. Matur Ya. nuwun. Oh. Niki wonten apa melih niki? Pak Seno niki Mbah Jokromo ajeng nyuwun lagu. Oh, nggih, monggo, Pak. Angsal mboten Angsal mawon. Angsal. Oh, nggih. Pun mboten sah kuwatir. Lagune loro. Nek wolu Oh, elok. bojo loro? Mboten, lagune werna loro. Oh, warna loro. Warna loro, warna loro. Asin karo legi. Sing siji neng gelis pujaan engkang. Wah, ngangge Pamito ayak pamengang. Langkung sae. Orang tunangan gitu lho. Ya, nggih. Mang satu niku, nggih. Sing sijine. Sing siji. Sijine anu. Apa piye ya? Cepet. Apa sih to aku Oke. iki? Joko Kembang Desa. Oh, Kowe lah iki. Pun loro niku. Loro, nggih. Nggih, matur nuwun. Pun wis loro dinyanyekke dhewe kok. Oh, gua ajeng njaluk lagu kok. Entuk mboten? Entuk. Nggih. Sinten iki sik anu? Inggris sinten sing Inggris? Wah, nganggo dompet anyar. Apokmu apaan? Oh, apik ngene. Iya. Wis. Niki ngangge keyboard Pak nek niku. Nek ngangge gamelan angel mboten cocok. Pun mboten sah ning gelis pokoke ning ndi kena ngoten mawon. Ya wis anu aku mau. Nggih, mangke. Napa? Lah napa, Mbah? Napa, Mbah? Ampun neng gelis. Joko anu Bang. Napa? Joko Kembang Desa. Joko Kembang Desa niku nganggo keyboard. Nggih. Niki mboten beto keyboard. Wah, lah apa Lah ya? pripun? Tur Kembang Desa niku wedok, Mbah ampun Joko. Oh, Joko sing langsung Joko kok. Oh, nggih. Wok ngeyel. Wah. Aneng omahe dhewe. Oh, diarse Ya ono. wis pepeling. Nah, Nggih. kepiling niku malah Nggih. apik. Nggih, pun pepeleng nggih. Pun. Wis ben eling. Wah. Acara sak lajengipun sumene. Wah, Nggih. Pak De. piye? Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. ya. Ya, Piye? ngomong rembug apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih. Ayo Mbak jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis Ah, waton jumeneng wis. Pokoke beres kok ya. Pak anggere jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Digoblok cok nangku. Piye? Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Iya. Ah nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Lah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Malih mboten. Wah, wis jan Malih malah nambahi bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngetek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Yang anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Oh, nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De. Loro sing siji nggo serep Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara.
Nggih, Konslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Huruf oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Oh niki juara anu maca pat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, Rombongan rombongan pandemen Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi mawon mresani menika. Nggih. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon riyen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Seono kok ngapusi jarine juara maca pat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Waduh nganggo ngeng barang nggih. Ana 5 puniki. Kebablasan kuwi. Padha tindakno mring para sesama aja padha ditinggalake. Nah, lek iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Juara. Malah enggak habis pikir. Sahadate kang angka siji. Ora apa-apa apalane ning tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat yakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Soale ning Jawa kok ya. Islam sampurna. Monggo Mbak, sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Kisena Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Nggih. Oh, dados ngertos jenengan. Ah ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggil nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, ngono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Nggih. Glandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, mangga diaturake cap apa cape ngono pepeling. Ya, ya.
Matur suwun. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, menika wonten anu Anu yucange. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Heeh. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Weh. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, Yes. kathah sangat. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Masa iki? Oh, rokok Mbak Tatin, siong. monggo. Mbak Tatin. Wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Weh, matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, nggih. langsung ayo tim di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya, ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo. Monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enone. Sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Boyo. Lawe Dok prang tanding bojone goro Kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Dok prang tanding Bratayuda. Dok prang tanding brata kliwat nika Pancen. kliwat pundi Pak Sehono Modar. Dok prang tanding bojone goro Bebelo. tetelo Bebela. Kok tetelo pohong? Ora emosi. Si ono ora kena emosi. Mboten. Apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? nggih nek emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae Mboten sae. gak canggih Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimong kuwi. Hah? tekan pundi wae Stres wae. Sri Uning tan burung Sri Uning Guma. Terus. Dadi kusumaning bangsa Wah, ngromong bong supit. monggo Ditiroke. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Lampung tresna lan sawaya paring Oh, oh. Ya. Wait. Wait. Jangan.
Cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya. Oh, ngatos-atos. Kudu sing sabar. Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Nah. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asal kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya ra ya syukur. Rezekimu Mas ya. Ya ya le maro nang nggonku ya karo si Pak Yanto kok Dek. Ya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngerti ku RCTI ya kira. RCTI iki apa? Oh Pak Wakimin. Nggih. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku men gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi Aku neng dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake monggo Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene kok gedhe. Culuk kok culuk. Bareng dicedhaki. Bareng dicedhaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Masih ono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kuwi mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke Neng gelis. neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngematke mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbah Sanduncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki. Ngejak apa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Ndak kleru lagi Mbak Ika Sesideman. Lurus-lurus saja wong kowe ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ora kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude Olahraga. senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke akeh hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane Tak ewangi. rada serak e. Wis serak. Dombeni sik. Sebenene apa? Ana keran ra to? Kok lek kejem Kurang to. ajar sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas sing wedang adem panas karek ana kerane to Mas.
Oh, sing nang Dispenser nggon harus. kae. Dispenser kuwi. Oh, tak kira nek keran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok keran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to. Marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek iki iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora Pas, wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh, sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep Apik duwe. ngadepi cahayu-ayu e. Raketan le didelok kur surjane. Lho, terus demok ta? Iki le tuku ning endi? Eh? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo Pas kuwi. topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, udah ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekekne aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh, nderek sik ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Ah, piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, nek mumet ki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimingke ngapusi lho. Ngapus iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh, kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinehi fee aku. Gak malah kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh Ya. nggo fee. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye? Loh, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iki kudu kaya bintang film ora. Lah, kudu- Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Delok aku ketok elek. Ya Lah, lamur. berarti Ika mripate lamur. Ah iya. Lamur rak sing siji, nek inji rak katarak to. Banget nek kuwi. Ah iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? duh iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tok alem ya ora apa nek seneng bawa monggo. Nah wis. Walah si Nah, Hono. berarti dhek Ika nyawange bagus ki harus si bawa. Bawa. Iya wae. Wis sak karepmu. Heeh wis sak karepku wae, Nduk. Nek gek nembang wae. Kang Allah bu daya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho. Menyang kutha-kutha gedhe banget. Mesti ditambahi Oh, ya. iya. Asun guyu ra kowe. ora dikatekke to sakake Sayang. alah wis mumet urung Hah? wis mumet urung Urung ya. urung nek wis arep tak tambani Tenan. ora sida Mumet dadakan ah. bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking Manding. bukir swara
swara kurang pramono ning wasesa ngungrum dek jaman Ngawur. ngantuk si deman kok ya ngungrum marang bendara nenone Dyah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenono timbang pepisahan wangi samudana marang kula warga karawalan praputra yo liwat kincang liwat kincanging alismu kumasa buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi ka kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Oh, semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Ya, ya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa wae nadyan sasi depan mesti
Lemu ngegol kemempengan to. Lah, Aku kepiye? ketinggalan ya. Lah ya nusul. Nusul nek ketinggalan. Nusul mah dikeplak kon mulih. Ketoke boyoke lara. Boyokmu lara. Kok ngerti? Lah ketoke. Apa wis kulino? Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. Ora. Kaya seneng banget karo goyangane Ika. Heeh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangane ngono. Monoton. Malah Ya, curhat. streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? Apa? Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man. Pementasanmu wis aman. Amane ndelok ning tangga Oh. Iya ya. Ya, Terus mangga. ya. Ya, terus Nduk. Urip ana saka gedhe kowe tak bukoke batasan isine kowe apa-apa wae nadyan sesidan masih Matur suwun Mbak Ika. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindatku ki ra ono sing tuwa, sing Kulit. tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, ditanda kulite Ika maksudnya no? Heeh. Oh, arep tak nggo jaket to? Arep tak nggo jaket. Ora weh. Ah ngopo? Mas rasa turu. Piye Amargane arep ngopo nggo ra iso jaket turu? to piye? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Ngerti ra wani. Ra satriya nek aku nek ora tantang ngono ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele. Iya, tak naik vitamin. Ya. Ayo sa, ori sa, matek sa, ngono lah. Piye kok lunga ki ngapa? Kulo tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa, ayo. Lho, piye? Oh, telu lho, Sih. Sih, telu lho. teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Iya, toh, tegel. Mbah. Putuku. Kedah-kedahe ya no. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehen apa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Iya. Lan apa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Foto lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lha aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh, tak piye ta ya? Pripun to? Heeh. Lucu to, Mbah? Lah kuwi kira apa-apa wong dina anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ora dikone. Aku ini teko telat kok. Oleh teko telat kok. Lah karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok lakon kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu.
Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh. Protes. Kowe kerja pengen ya nok. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng ndumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbak. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik mawon. Oh, mboten kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, nek ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Bawani, Pak? Apa langsung mawon? Bawani. Oh, nggih. Gandeng sing gerbin iki bocah mah gedhe wetenge. Ya ora apa-apa. Ha ya ora apa-apa. Ha iki meteng sing kedua kok. Wah, pindho to? Nggih. Alah jan kowe iki jan mempeng. Setunggal pun SD. Oh, wis SD. Pun. Sesuk rak yo SMP ya. Oh, lah nggih. Ha iya. Sabar. Macan. Simbah. Macan. Sima. Ora bakal mangan anake dhewe. Ya rasa lah wong loro le nembang. Sing mesake sing ngisor ngangkat Ngangkat piye? Ah ngewangi ta? Iya. Ambok kowe mbantu ngangkat saka Bantu, ngisor. Mbah. Kok dibantu? Kok kon mau aku to le kon bantu ki. Lah wong bane kowe kok. Ah, iya, Iki engko tak bantu bantu. ngangkat saka ngisor. Ya ngono. Ah dongklake keri. Sik. Napa? Muni kewan ngetke aku Kabeh kewan turu kuwi. Ora apa-apa kok. Kowe ning simbah sabar kok. Mbah, simbah sabar kok. Wati. Ayo ndak kelilipan kok ya. Dilek putune ya entuk. Nek kecekel polisi wangsulan. Lho saya niliki cucu saya kok di kesalahan saya. Apa dadak gelem? Nganggo ora? Nganggo ora? Ya peraturan pemerintah kepolisian kudu nganggo. Kuwi demi keselamatan, Mas. Tertentu. Sanes ya, Pak. Oh, Dudu. Nggih. Aja diganggu to jabang bayi. Nyata prawira yakti punjul pepadane makhluk wenang sak wenang wenang
anane ing madyane tane waji eno tanpa guna malumpat kacemplung jurang. Mangga diaturake ya. Wis alon-alon. Ya. Banjur
matur suwun. Iya. Bejo walah. Aja bablas-bablas. Nek karo Orisa kok le gematine Raja. Lah ya wis arep duwe putu meneh kok ya. Oh iya syukur. Ika ketoke ya. Sapa? Ora ya. Ora kaya. Iya, ka ora. Ngawur aku. Ngawur sing arep iki Prastiwi. Oh. Prastiwi? Heeh. Oh ya syukur. Ya. Kene isih bermanfaat. Padene isih bermanfaat. Ayo, yuk kancane Mbah Seyono yuk. Ayo yuk, Pras, yuk. Ya. Saiki cukul penggemar anyar no. Ya, jenenge apa? PS4. Wow. Wah, PS4. Penggemar sinden 50 cm. Wow. 150 cm heeh. Aku maca ning anu. Ki mah angel ya cobloko enak omong. Arep ngangkat nganu barang. Iya, kene medhos. Pokoke wae gek padha. Piye? Ayo kuwi dilateni sono. Oh, Diladeni apa penjalukku. Lah kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk kowe dhuwur sithik. Engko ya pas kok arep cendhek. Iya. Wis kon ngopo iki? Ya, njaluk apa Mbah Seyono? Aja luwung ya aku gek pegel e. Aja liwung wong kowe aku ngerti nek gek pegel to. Ayo apa? Apa ya? Apa? Lho awong apa jenenge iki apa kepinteranmu ki kebisaanmu ki ning nggon liwung kok. Heeh. Wong-wong ki nek do ra liwung, wah jeglek kabeh. Senenge liwung kok. Ya raketan lirih-lirih. Liwung. Ya, mulane lemu begijikan ki disuda. Len juga alon-alon wae. Dan-udan wae. Pilek to. Andrani kok. Ane ndiye kowe? Kaya ngelokke cah cilik wae. Udang kuning angsal. Ah entuk. Hah? Kaya bayar. Wah, Yes. Jawaban yang tepat kuwi. Ora bayar. ya sabar. Ora kena nesu. Napa niki sidane? Loh. Kapokmu kapan? Lah kowe sirmu apa? Sirku rasah maju. Rasa maju ya ora apa-apa ning liwung. Ya wis ya. Ya wis ayo kok. Ayo. Apa gelut wae piye bangan ngono kowe? Wani kok kowe. Ah sing tak wedeni apamu? Oh, tantang tenan ya ora wani kok ya. Remet mules kowe. Oh iya wani ye. Ora ndak mules. Monggo cendhek Prastiwi, nyekel cepet ya Pras ya. Heeh. Pas. Wah, wis. Ora kok ngono kuwi to. Kok kira-kira apa? Yuk. Dadi. Dadi. Nalikane Piye? Piyai kakung wong lanang kok karo wong wedok piye? iki roman saka panti jumpuh. Kene ya ming lemes. Ora wani.
padake wedi ngono. Wani ya. Aku golek nggon. Ning ngendi? Ya, maka. Sabda paripurna ning sliramu ada isi aku bagi Gusti ilange tresnaku bakal kinawa mati. Oh, semangat. Mendelik malah. Ah semono bathuk tok. Bathuke loro. Heh, Ana loro. aja tok terke aku siji wae. Wis iki ora kena dienggo sanepan e. Ha iki coblok kok ya. Ha iki tah jujur. Anane. Nyem aku wedi kok. Ah iya. Sah nekat ya. Heeh. Mulane PS4. Apa kuwi? Penggemar sinden 150 cm. Mah lincah e. Ha iya, sesuk kaosnya gambar garisan. Ana garisan. Ha ming 150 cm kok. Ya nek anu dipas nganggo wilah wae. Apa kuwi? Apa? Kok anggape Prastiwi arep mati ya itu kok. Sopo? Aku mah kok nganggo wilah. Angko nek garisan kuwi Hmm. dukurke pira 50 cm cek dipoklek mbringe ditemplekke. Garisane ben dienggo sinau anake. Yo. Lah, Wah, ala. Ora pinter ndablek tenan iki bocah. Ning seneng aku. rasa seneng aku wis ora seneng wong lanang. Heh, tenane? Heeh. Ya sak karepmu nek seneng liyane wong. Wis ora seneng karo wong lanang dhewe. Wis terlalu sering terhancurkan ya. Heeh. Iya. Nah aku ngono gandeng woringke senenge buah. Buah apa? Kowe seneng? Oh, seneng. Wah, rak tenan to. Apa-apa seneng. Bocah kok gelemah. Anek buah Prastiwi iki terus buah apa? Hah? Ayo. Ha sing 50 cm apa? Ya ora ana buah kok 50 cm. Ya kur Namu. ya kur waluh to. Bunter. Kur 50 cm. Ning kae ana tekuk-tekukane iki ora. Ana jero ya nekuk. Maksudnya iki lho iki. Aku wis ngerti. Driji lho. Wis ngerti. Jero wiron sing siji iki lak mesti tok tekuk-tekuk ta. Ning karepe ora iki ya. Cah edan e. Ya wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Heeh. Wis ilang sawane. Wong edan.
kok njo nyekek gelas ki ngopo? Ngelak ya aku. Oh, kotrong. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentrek kaya sorry ya, kaya Iya, toh. kodhok. Ning sorry lho aku karo wong tuwa kok ngonekke kodhok. Setan kowe. Ah iya. Kodhoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kok Emoh, leboni. kowe bacot mlebu. Setane lho. Eri yang mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Ndeles Klaten. Ya. Sabda pendhita. Yes. Iki nek carane film syuting ning tenanan. Ngantem tenan iki. Oh iya. Menjiwai. Menjiwai ora Mula apa-apa. dikek nang pakem. Diterke nanti? Pakem. Lah ngopo terke nang pakem? Jiwane wis ora. Ya ora kok ya. Sorry ya Yu. Mbak Yu kuwi ayu tenan, awet. Ah iya. Awet sepuh. Omongane iki kaya ora temel kowe. Ya, ayo. Diteruske sik ya, Mak. Ya, engko ndak wektune entek. Masih ana dumugi gara-gara mboten? Mboten. Oh, nggih sampun. Ndherekaken sugeng tindak. Nggih, ngapunten wonten lepate. Nggih. Kondur maksude. Aje matur suwun mugi Nggih. kawilujengan Iya. pinanggih nggih. Nggih, monggo diteruske sik, Nak. Ya. Pun to namung tekan iki nggih. Bukti kula menemban. Oh ya, Bagong. Pangestuku tampan ana ya, Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih, ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tekaku wis anggene. Bektiku katur ya, Eyang. Iya tak tampa Cah Bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampanana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pendhingga jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca. Radyora Permana mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampanana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar Keparanyata. Pangestuku tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih. Bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae lamur ta. Oh ya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodo kae apa. Dinahi rantai. Kae engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak engko lara, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen Keparanyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan.
Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangkatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya swanane ngarang kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat, nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa ya? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemes kok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentine ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton.
kowe gelem tedhak ana negara Ngastina. Kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandurna? Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkai pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna. Nuwun ngapunten niki lagi serius ampun dikisro omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong.
Gandeng aku tanggo bengok wis ceng-celengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatot Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150, Bab. Ya tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing
bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Menjawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe kejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gusonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem saestu, Den? Iya, tenan. Wah, asem iki. Iki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho, kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh kok? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya.
Kowe isih tengok nang kene, Gong. Hah? Ndoro-ndoro do metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya Pak. Nang ndi? Manut. Nang sarean mau nang ndi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Kowe iki senengane nek yo masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso le ngonceki to kowe? Hah? Ora perkara ra iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora tedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya iki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Tilule demlang kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok nyuwara pelok barang sak penake dhewe ra. Ya mangga dados.